sudahlah. Aku melas pade. Ini gak katesnya sing niki. Sing niki ta, Pak? Sing niki sanes. Sing niki. Nggih. Nggih, leres. Leres. Sing koyo ana sing salah apa ya, Mas? Ya aku bingung. Aku merasakan tidak sesuai dengan Iki anu, sone. Kemanusiaan dan perkeadilan. Ora iki sing salah sone iki. Sing salah sone. Ngono. Heeh. Dadi Coba sone nganti, tukang ison nganti. Dadi iki mulai. Coba. Di Erik, jangan mengatasnamakan sonmu. Iki ikut umpono Popayu. Yora, aja mengelek-elekan Popayu iki number one. Sejabu detapek. Kendangmu dung tak dung dung tak dung. Ya raja. Teater ki monggo Pak Dik. Ya. MC-ne lucu, biasanya nek bar lucu ngene sesuk Mati. Aku ora ngomong lho Mas. Aku ora ngomong lho Mas. Dik. Karepku ki arep tak dawane. Biasane nek saiki lucu ki sesuk Loro. ora. Jope laris. Lho ya ora? Iya Dik, makasih ya, sayang. Aku kan baik hati. Iya, aja melu gareng. Hah? Aja melu gareng. Lah ngapa? Karo Padlek. Orang hidup itu tanpa ruwet. Ruwet terus. Iya, mengatasi masalah tanpa solusi. Tanpa solusi. MC-nya ke celeng. Iya. Ayo, sekali kan lempar masalah. Oke. Ojo Cepetan. lali pawelengku. Salam tuh. Iya.
banci jarane banci. Iki lho Mas, entekno. Kau nono wingono tak enteni ning pucuking rasku. Aduh Mas, enak Mas. Kowe enak. Ayo sithik neh. Kebasan Ayo. Ayo terus. Terus penak. Ayo didik neh. Iki lho. Yo penak neh. Iki lho penak. Penak. Aja lali bawang. Ayo Mas. Kita buana lo iki. Ayo Mas. Luwih becik patenono timbang berpisahan rinjang tias lesya wangi samudana marang kulawarga garwalan praputra lewat kinjanging nyalesku kuwongan rasane atiku senadyan wis lingsir ya sapa aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadukungan impro jiwa ragaku kok urung kahurmatan apro robo kadya pinjo Mas Edi. Lanjut bocah gunung spesial nggo Demang bola cokek. Tak sawer. Seket. Saya kecek. Jare 100. Oh, 100. Oh, Yo saya 50 kecek. karo bola yo 50 sik. Oh iya. Iso. Entek kese ya, Mas. Abot. Semangat Mas Fakit nggih. Sing penting rekening aman. Urip ana kutha gede. Kowe tak tukokke omah sak isine. Kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasembadan. Iya.
Ontar ya wis. Sayang, Apa saya? kalau haid itu jangan cepat-cepat. Kenapa? Aku kusut. Hah? Kusut. Kusut? Pak aku yes. Abot. Aku Cino. Apa kowe ora kelingan dolane omahku ana latar padha lelungguhan kegonekan karo aku. Ayo. Maksa banget. Nadyan aku bocah gunung Jobangan gunungku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isi dadi lakon ninggalke siramu ora orane yen bakal kelakon perpisahan karo
Der ta. Der, sak pupuh Tringsingan. Wes saiki iso nganu lho. Aja semelango. Garwane wong liya. Benyah, San. tanduk terus. Tanggung. Bareng sampun bebagian ngerati cerita ngerti nganti waktu perpisahan nyatane cor padha tresnane
Mas Jadul derek sinau. Wis. Nah ya biasanya entuk donatur lho jenengan. Wis entuk HP ya. Ning Gareng. opo sli kamu tega
aku naksir kowe pasar lagi pas ning kutha sono aku ngerti sampeyan seneng ing kota iris anude gulane Jawa aku
yo taunono windanana Suwene pol ya. Ta guyu. Ojo gendeng. nganti Yo Miss. Nah, Janmat. mangga bisa dadak lali Janduk ya ora supe. Mas. Awake dhewe cinaket ingkang hamengugati apa sing dikaremake ya sliramu. Ayo karo mlaku-mlaku ben dadya para lenggah kakung sono putri ingkang katemben lenggahan punika hamirsani. Ya alon wae wong wedok kon calon-calon santai wae lho. Iya. Polahmu. Oh iya. Buat awalan iki sok nyantai wah kae mbake kae tok buamini banget yo perkara karo jalan-jalan mikul ison ke yo engko. Oh iya. Iya. Saiki setel kalem sih. Lagi pambuka kok wis nyelan engko nak kowe dadi lanang repot. Original. Lah iya. Ori iki ori Mas. Astagfirullahaladzim. Ayo. marang dika ingkang Marang dika Kang. Aduh Mas, Apa? punyamu. Anyar iki dia Jawa tekan sekolah anyar. Dawa banget ya. Iki oleh endorse saka Majube. Wah, iki dulur kula nang bae enten mriko. Matur sembah nuwun Majube. Matur suwun. Oh kagungane Anyar. elok tenan. Ngerti adine ra kremisan. Wah, diaturke matur nuwun lho Mas Jube. Wah. Karo jame ya endorse. wes. Mas 40 karat. Iki endorse saka Mas Medi Cokek. Matur sembah nuwun. Sampai arek itu tak dongakne sae ayo ora apa-apa. Sponsormu akeh men to Mas. Wah, dino iki pokoke uripku 29. Cit as sanggong. Yo. rina wengi kang tak anti Alon. Wong ki yen gemati kaya ngene iki. kapan boyong bisa Nyuwun donga pangestu salim kalian Bapak ingkang hamanggugati dan kedua mempelai. Ayo alon-alon. Mohon izin uluk salam. Aduh, Dek. Punyamu itu menyogok diriku. Iki ya karek kebiasaan ya Dik iki karek. Biasane ra ngene lho. Biasanya Mohon izin Mbak rada Dik dawa nggih. banget. Luar biasa dan juga selamat buat Mas Manten dan Mbak Manten nggih. Bapak, Berbahagialah nggih. selalu sampai maut memisahkan. Ibu matur Ucapkan sembah nuwun nggih. selamat, Luar Mas. biasa tenan kok ya. Mantene jan wayune kaya aku, Mas. Pol tenan. Ayo. Nek aku rada berisi. Ya. Ibu. Ya, Bapak. siap. Alon-alon wong ayu, awake dhewe iki mbiyen ya pernah ngene. Heeh, Mas. Ning mbiyen rong enek pajang klam, ya ora ngene. Aja ngetokne kekermu ngono lho. Aku biasane, biasane aku dasdes nu. Lah iya sabar sik dadi wujude wanita kok nyil-nyilan. Aku dhisik nek dipajang ngene ya aku gendang-dang jaluk gendong lho. Ngene iki mbek dipajang ngene iki mesti. Ora no. Lho tak kira pajang Lah, wanteran tuwamune mlayu kabeh. Aku kan wanita seutuhnya, Mas. Yo, Dik. Ya dientakne. Monggo Mas Pur. Oh aku. Sono. Ya. lam ning uji wati yen
mari disupport audio Mas. sound sistemnya Popayu. Pompono. Luar biasa Umpono, terima kasih beserta kru. Kru dukan Mas. Ya, itu ya krukupan Aduh toh, ya. iya Mas, terima kasih. Ya, aku tuh selalu setia apa yang jatuh saya ambilin. Hatiku jatuh Mas. Ora tak jikokke. Tak tukokne kau pasar. Monggo. Ngono, ren oksigen mau aku. Momo sabar sik ngongkon arek kumat jo saiki. Mosok iki kumat. Momo aku. Medeni. Mung tansah tak laleke nanging terus Salam. aku arep takon. Apa. Kula ajeng taken kalih Bapak. Ya, ya, Raosipun pripun, Pak? Raosipun pripun? Marem. Rasane pripun? Marem. Oh, mpun sekeca dereng. Mpun sekeca. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak menika asli saking Bluro. Asli Purwodadi. saking pundi, Pak? Purworejo. Purworejo. Nggih. Purworejo Luar itu biasa. pokoknya Jawa Tengah. Pokoknya bagian kidul. Oh, Jawa. So. Nggih arah Jogja. Pokoknya Kono. Kono ae. Ceritanya itu 30-35 hari gak bakalan kelar, Dek. suwe men. Nah iya orang bakal kelar perjalanannya, melaku soalnya. Enten lagu requestnya apa Pak? Mengkeh Pak. Oh Mengkeh. mengkeh Nggih, riyen. siap, Nggih. ditenggo. Mengkeh ditenggo spesial kagem Bapak. Ingkang hamanggo Nggih, ganti. Mas. Nggih. Kula telasaken riyen nggih Pak. Nggih. Kene kuwi panggone ngendi, Dik? Aku. Kuwi lho. Aku sak paran-paran. Iki panggone ngendi tak benak Oh, iki. sebelah tengah. Iki biasanya neng tengah, nek Nah, dicabut coba-coba. terus aku mabur Mas. Ojo kowe kok kaya bismillahirrahmanirrahim. Ngono kowe krasa tus ngono ya omong ya. Ojo ngono. Aku umat ya ditelaske monggo. Wakasan Iya. apuntanku mundur. Rada mundur ngebaki TV. Manis tekan ojo Jogja. Wong ayu sauntara dhewe sowan ingkang bagati awake dhewe ganti sowan para lenggah kakung Sono Putri ya ora supe ingkang katemben rawuh dipun aturaken wilujeng sinyang sugeng rawuh mugi tansah pinayungan raharja wilujeng iso wong ayu alon iya. Wero, wero. Oh, ngono, oke. Akhir kaya TV. Lansir kuning nang samake sinau
penggalih kunjuk ingkang hamengku gati. Tua women lho Mas Teh Nyuwun Amu. pangapunten ya Dik, wong ya iki sedaya wayahe kontrol malah do tanggapan. Dadi dimaklumi ya. Telat sithik ora Ya apa-apa. sing dikarep ingkang hamengku gati yen jenenge campur sari ki ya seperti ini. Oke. Sing didhawuhke ya sing halus-halus. Wayahe grunjal lan dangdutan ana perkara wektune dhewe. Oke Mas. Iki sasmita ingkang hamengku gati. Mula Mas Ambon wis rada pucet. Kok menawa engko bocah iki kena diatur apa ora ya alhamdulillah kruk gentabuana iki ngemban dawuh ingkang hamengku Nggih, gati. Mas. Diaturke monggo. Nah, sorry lho, Bon. San pepuntonku Pepuntonku. pamane Ae, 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 ae. ojo Coba. kongsi Nggih. Sampun. Matur sembah nuwun Diayu Nova sampun kepareng ngaturaken tetembangan biyak sepiring sasana.